Hai kanca-kanca, ayo sinau jenising tanduran. Jenising tanduran ana pala kependem, pala kesimpar, pala kirna, pala wijo, lan pala gumantung. Ayo saiki disemak anjelasane ya. Pala kependem yaiku jenis tanduran kang wohé ana ing jero lemah. Biasane sing bisa dipangan iku panggone ing akare. Tuladhane ana pohung, ana wit tela, ana wit kentang. Iku kabeh kependem. Sawise kuwi ana pala kesimpar. Pala kesimpar yaiku jenis tanduran kang gagange nglolor. Ing bahasa Indonesiane nglolor iku tegese merambat. Tuladhane ana semangka, ana wit walo, ana wit anggur. Uga isih ana tuladha kang liyane. Sawise iku pala salajenge yaiku pala kirna. Pala kirna yaiku jenis tanduran kang gagane ora gampang ambruk utawa coklek. Umure biasane dawa. Tuladhane ana wit pelem, wit jeruk, lan sak piturute isih ana akeh. Sawise kuwi ana pala wijo. Pala wijo yaiku jenis tanduran kang biasane ditandur ing kebon utawa pategalan. Tuladhane ana wit jagung, wit kacang tanah. Uga ana tuladha liyane. Biasane ditandur ing pategalan. Sing keri dhewe ana pala gumantung. Pala gumantung yaiku jenis tanduran kang umure cendhek. Biasane gampang ambruk. Tuladhane ana wit kates lan wit gedhang. Tapi uga ana tuladha liyane. Kanca-kanca bisa goleki ya.